Sing lakoke mendung kuwi. Duduk ora bedol montor-montor iku gak padha. Gak ngurus surat SIM ngene gak. Ora enak lah mung kene yo gak enak aku. Lah ya maturi barang kok tak tekoki gak enak aku. Sampak adekmu kon. Oh gak aku tekok maturi, jawabane yo ora enak. Aku ngono. Ora tekok awakmu. Aku tekok maturi tak. Ora enak. Kuwi ora kesanganku. Mun gak enak yo gak enak ngono. Iya. Tapi kok padha jawabane ngono. Tak cocokne karo tamu maksudku. Lah iki sing lakoni iki golek SIM ora ora. Oh, kok endeme ta kuwi? Heeh, ngono. Bangsane ra ketok berarti. Heeh, ngono. Walah. Matura iki jawabane karo awakmu kok ya ora enak aku. Nglakoni kuwi, nglakoni iki ngono. Ya ngurus enteke pira kok mataku. Ora nek omon ngurus kuwi nyandi nguruse lek mene ngono. Tekono. Itu lakoni.